Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang. Sugeng siang. Siang, Pak. Ya. Sapa sing wis kenal? Sandangan kuwi ana pira? Ana telu, ya. Aksara Jawa cacahe ana 20. Ya, 20 ya. Pira iki mau? Iya, 20. Wujute kuwi sih legena. Legena kuwi ora nganggo busana. Kaya bayi sik tas lair. Kuwi ora nganggo sandangan, ya. Dene menawa supaya muni swara kudu diwenehi sandangan. Sandangan niku ana telu. Ana sing diarani sandangan swara, ana sandangan panyiget wando utawa siget, ana sandangan wianjana. Nah. Ayo. Iki ana lagu. Ya. Sandangan. Siji, loro, telu. Ayo konco sinau sandangan. Sandangan aksara Jawa. Cacahe ana telu. Apa kowe wis ngerti nomor siji nomor loro nomor telu ayo padha digatekno keplok bareng. Sandangan mau ana telu ya. Yaiku ana sandangan swara utawa vokal iki bulu suku taling taling tarung taro pepet. Ya. Bulu iku sandangan kanggo i. Pepet kanggo e. Ora e. Ya, pepet nganggo e. Suku sandangan kanggo u. Taling sandangan nganggo oh, salah. E. Taling nganggo e. E utawa e. E utawa e. Nen taling tarung sandangan o. Baleni maneh. Bulu sandangan nganggo i. Awas. Pepet sandangan kanggo pinter. Suku sandangan nganggo paling sandangan nganggo e utawa e. Taling tarung sandangan nganggo iki mengko sing disinau dina iki. Iki sandangan wulu. Delengen. Sandangan wulu itu ngubah huruf vokal aksara caratan, caratan mau sing 20, sing legena mau dadi huruf i. Tuladane iki. Iki ana ini. Cilik. Ya, iki sandangan wulu. Bacute sandangan pepet. Erat ning kene ana tandane. Ning kene kurung pati jelas ya, ana tandane ngene. Dadi ya niki dingenekne ana tandane ngene. Ah, rada gedhe ngene. Eh, iki apa? Sandangan apa? Suku. Nah, iki. Oh, iki. Sandangan suku. Diwaca apa iki? Ya. Langgo ngowahi u. Bacute iki sandangan paling. Nah, iki. Ya, iki nganggo iki. E enak. Bacute paling tarung. Ana loro kene. Iki karo iki. Paling tarung. Nah, ayo piye yen ibu guru? Ibu guru dhisik.
ini carane balik neng kene ibu guru nganggo aksara apa i nganggo aksara apa ayo i neng kene nganggo aksara apa lho i milih apa yen i ayo i milih apa ayo neng kene kan ora yo ha pinter jadi nulis iki ayo nulis iki jadi iki lho ibu iki dah lho iki kan i iki kan ho yen dikenei sandangan i iso dadi hi iso dadi i dadi iki dilenei ngene i nah bu bu milih sing ndi bu ayo bu milih ndi aksara apa ayo milih sing ndi bo ndi bo nomor piro ana cara padha tasawala padha jayanya maka nomor 18 iki disambung oh ibu ibu apa mau ibu guru guru nganggo aksara apa ning kono ayo nomor piro ana cara padha tasawala padha nomor lho nomor piro go go ayo go go nomor piro iya ibu ini duwene ibu nah terus rone ye iya iki ibu guru nah jadi wacane i bu guru nah gampang tak jadi mengkene mene iki suku ya wis saiki bacute ayo mau saiki nganggo taling saiki kene dunekne nganggo taling kabeh ayo piye nek nganggo taling kabeh kabeh dadi piye munine ayo sak durunge ditutup rene cireke ayo siji loro telu pinter saiki yang diwenehi ngene diwenehi taling karo tarung dadi apa mau dadi apa oh diunekake piye oh ayo kabeh siji loro telu cepet iki diwenehi pepet sik pepet eh diwenehi pepet nang ndi yo penake yo kok wis kene kabeh yo wis kenae kabeh diwenehi pepet munine dadi oh pepet kok ayo pepet dadi apa ayo siji loro telu cepet cepet pinter keplok kabeh nganggo kowe mengko liya dina dibacutake sandangan liyane eh dibaleni meneh sandangan mau ana telu ya kan terus sandangan sing swara ana 5 kuwi sing kudu mbok apal pake mbok sinau mengko nang omah aja lali ya nulis jenenge dhewe dhewe nganggo basa Jawa. Tepuk tangan kowe kabeh. Pinter, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.